Ayo. Aku nek ngrasakno putuku Joni. Wong dikeki enak, kurang enake. Anggere ana wong lunga, aku gak ning omah, lawang tak saka ujung-ujunge aku ku ninggal dheke. Rasane wong ya semarai sing sadar ya sing tuwa. Meneh-meneh sing sadar ya sing tuwa. Lah terus aku lek terus sadar terus ujung-ujunge terus piye jadi bocah. Ya istilahnya aku ku momong. Istilah aku jen momong. Lah niki kok tak enteni rek kandha merene kok ya rene. Ya wis nek wong piye wis bengi iki antarane wae do turu. Lah rene prati ya karangan yo. Rene apa ora lho rek maksudku. Arek aduh aman teman Benyamin aku lagi bingung sing kono iku malah kanca-kancane wah Joni iki lagi kesusahan perkara njupuk barang ambah ngene. Piye mbok rasakno piye? Maksud kowe cara ngesoni aku mbok rasakno terus piye kowe awak niki? Wah, susah aku ya rasane. Lah kok malah bingung aku. kok malah gondrong pirang-pirang tak itu aku selapan dino kowe iki. Cuk jiko barongan iku ameh selapan kok malah gondrong barang. Ya iku aku delik nek gua ono ceritane. Pirang-pirang dino iki lagi ngetok nang. Lah terus piye ayo nang kowe meneng tapi nek gua dhewean. Aku malah ora ora kok gondrong kok ora tau bersambut pernah apa ya. Ayo delik selapan dino nek gua. Mikir meneh ya wong tuwa aku kesel ngomong cara kesadarannya wis komplit. Cara ngene-ngene ora tak pikir kowe lunga lho. Mbok empake do kelabane aku malah ora mulai kok iki job arek njipuk barongame ku mbok paksa parah nanti aku malah susah. Mbok pak under rene jadi tangga aku kok malah gondrong iki lho. Mbok apa sampe gondrong iki? Pak urung mulai. Lah iya. Lah terus saya ngene, barongan mbok sondi? Barongan iku. Iki cerak gua. Lah saya wujud piye saiki ya? Coba gua wujud apa saiki? Malah apa mangun tak buka rumah dibuka lah. Lah iki mbok sondi? Oh, nek terus Jipo karo aku ayo. Nek ngene iki lho kowe. Nek ngene ora dhewe nyata. Wong tuwa rek perang nek terus lara atine terus nyakiti aku. Ana iki ora ono malah wis gondrong. Ndi barange? Iki opo? Lho kok tak jipo barang kok malah njupuk ngene. Ya iki malah iki iki karo terus delik ae aku. Barongan iku malah iki. Iya, terus aku delik ceritane. Lah apa penjel sepuro kowe wedi tenan delik. Lah terus mbok rasane piye awak kowe njupuk barongan terus iki terus piye rasane? Ya susah ya kakek pikiran dhewe. Makane sak dadi ngene iki malah. Sak malah dadi mau ngene iki. Iya. Mbok aku iki tak klikakno. Mbok dhewe njupuk malah wujud ngene iki. Iya. Lah iya mulane wong barongan iku ora nang nggo gemen-gemen. Kok malah aku ora nang omah kok pikiran susah kok terus malah njipuk. Terus malah mbok jipuk lho maksudmu piye? Pikiran piye. Terus malah barongan malah ngene. Lah mbok ora ora malah ngene. Lho pengen iso guyu aku nek kowe iso ora bingung kowe malah guyu. Mesti barongan wujud barang mbok gawa terus malah takon balekno barang kok malah wujud ini ya. Kowe buka apa ora iki? Bro, aku ora malah. Jero iki isine apa jero iki? Jero iki isine apa? Aku nek kowe kemalan buka iki lagi semlah. Wong nom ora nggo tuwa ya. Mbok ngene ya Mbah Nyamen iku piye, demben piye ngono go aja kok terus iki lho ya. Barongan kok mah ya. Lah. Lah ya barongan kok malah peti piye kok pikirane. Yo gak ora. Lah iya mulane kok iku tak buka. Lah jero mbok buka. Urung. Lah iya mulane kowe mikir le. Serapan dina tak hitung kowe kok karo iki terus iki malam yo sore wis malam Jumat neh kok. Jumat legi neh kok dhisik kok malam Jumat legi, sore iki malam Jumat legi neh kok. Ayo rame selapan terus barongan nek wujud iki maksudnya piye? Lah apa njalik sepuro ya malah dhewe iki bingung. Ya mulane nek kowe meni ya, kowe niku aku mau mamerno aku, mending kene ya barongan duwe keluwen apa ora, barongan kok malah dadi seperti piye. Buka arek Pak buka ora kowe? Oke, buka ora malah gigiran ya buka kowe iki ana kok iso.
Delok kowe. Delok nang jero delok ana apa iku delok ya. Ono kewane Bu. Iya, mulane kowe. Delok iki nang jero delok ya. Aja kewan. Lah iya mulane. Iki ngene ya. Ibaratnya tutup neh. Tutup. Morine ditutup nah ditatok sampe kowe radio barongan maune mbok sake-sake dadi mori. Barongane dadi pethi. Wong ku mikir gone. Duwe pikirane piye barongan ku piye guna gatek kowe. Omongan ana wong mantek kutuk. Aku nek kowe kurang orang gak rame-rame mujing aku. Lah nyampe gak rame-rame apa ora saiki nek niku. Pikir ya. Ngomong saiki ngomong tak udut. Lah sik iki sapa nang malah kan yo. Alah, barongan terus cukup barongan ngono lah. Berarti iku gak tak delikno. Lah iya. Nang ora malah. Nek niku di kelopian ora barongan iku. Barongan buku ora peti. Tak kena kopi, aku pamit kok semelah aku ngarang. Lah iki mang iso malah ngene mbok piye ceritane aku kok bingung dhewe malah. Nanti barongane aneh, bin aja malah ngrasakno kudu bingung dhewe aku.